wis kocak isan. Oh, jajane, Den. Loh, jajane rada jajane. Iman. Bareng-bareng medune gak muni. Ning ngene iso muni. Lho, nek medune gak muni. Alah, aku rasang ngomong mondase kancane. Kuping kuwi ya silian. Kok kuping kok silian iki lho? Kuping iki anek loro. Kuping sing asli dicekel ora nyuwara, tapi sing silian tetep nyuwara. Oh. Ngono aku asli. Ora. Oh, iki asli iki. Aduh. Silian. Muni dhek. Ya aja galak-galak. Muni mbok sing rada banter ngono. Ah iya wong kene iki ambekane wis kaya rekasane kok ngene kok terus kon nyauri banteri piye? Kowe ora ngerti to, glo ambekan kowe megap-megap. Ambekane metu ngendi? Kok irung. Lah ambekane metu cangkem kok. Gareng. Lagune apa? Gethuk. Gethuk. Moto ngantuk. Tambane apa? Dadi kowe wong turu ngerti kok. Lho ngerti wong turu. Eh wong bungkuke turune piye? Turune yo jingkrung. Ya ora. Kaya bi yo merem. Oh iya. Karena jare-jarene kowe nek turu, nek turuke jare gak katokan apa iya? Ya yo katokan. Turu katokan. Katokan. Turu merem kok katokan, nek katokan piye merem kok katokan? Oh iya ya. Turu ya turu kok turu katokan. Iki mau ya. Wong turu ki ya nek turu sing bejo. Turu bejo. Nek turu sing rekasane tangga. Tegese turu sing nganggo ciloko, rekasake tangga. Ya ngrepotne tangga. Pemane turu bejo. Turu ler ndalah to impen petang angka. Kira jaman biyen. Iya. Nek turu ciloko anggrepone tangga ta? Heeh. Ah turu salawase. Lah tangga-tangga mlumpuk terus. Pi jenenge? Lah piye ta? Ngancapati. Ya ora. Wong seniman iki tak kandhake ana pangan dipangan, ana ngombe di ngombe. Apa wae bagi samarata gandeng Pak Keman iki mau nyediani rokok ki mung sak bungkus. Ididum wong loro aku karo kowe. Sing sebungkus mbok ngganden. Enek pangan padha dipangan. Yen gedangi panganan ora? Gedang ya panganan. Panganan kuwi. Melonyo ulatmu. Gedang sik legi dhewe gedang apa? Gedang rojo. Udu. Gedang pluto. Udu. Gedang ambon. Gedang mateng. Gedang rojo yen tah ya sempat. Lah nek gedhang sing ra duwe wit gedhang apa? Ya ora enak, kabeh gedhang tumbuh-tumbuhane duwe wit. Oh iya ora iso. Gedhang ane sing ra duwe wit. Apa? Gedhang goreng. Ning wajan kok duwe wit, ayo. Iya. Ah ndekno. Gedhang sing enak dhewe. Heh? Gedhang sing kemaki. Gedhang apa? Gedhang rangan. Gedhang krongan kuwi. Gedhang rongan. Apa udun rokok ya? Udun rokok. Anu yang ngeplak aja banter-banter tau mas. Udun gue ini. Perih. Ki kowe siji. Siji. Dum-duman rokok ya mas? Aku ya siji. Siji. Wong iki jenenge Atil sama rata. Atil sama rata. Kowe loro. Loro. Aku ya loro. Loro. Iya ki dum-duman wong jenenge. Kowe telu. Nyambut gawe bareng. Nyambut gawe bareng. Aku ya. Telu. Telu. Jenenge wong Atil. Wong Atil. Wong apa-apa kaya nyambut nah, gawe niki ya. Ijek kowe papat. Iya. Aku mestine ya papat dadi kali loro supaya ben rata ben adil. Iya. Kowe papat, aku kok loro. Baleke sing loro. Nah, adil. Oh jenenge nyambut gawe ya. Rokok iki cacahe 12. Hidung wong loro. Kowe sepuk separo, aku ya separo. Ngadil. Jenenge wong ngene iki wong jenenge wong nyambut gawe iki rekasane disangga wong loro. Nah, ana kepenak disangga wong loro, ana rekoso disangga wong loro. Dadi omah gendeng disaponi. Abot enteng dilakoni. Lah aku kok mung itu loro.
Dek entuk loro piye te? Lah yen rokoke umur kabeh nyekseni bapak-bapak kalau arep nyekseni mriki siji kro siji, kowe loro aku loro. Iya, telu kok. Telu-telu. Kowe papat gandeng aku rauman. Aku muman loro rak mesti nggon aku tak jiko loro. Kuwi jenenge wis paron adil. Separo-separo. Lah iya wah mulakno kowe dum-duman rokok kaya ngene iki jane nyangga dosane wong pirang-pirang kok sanggo dhewe. Mulakno sikilmu tekle. Mulane dum-dumane balekne dum-dumane sing rata glo. Semono bane kene mau loro iki. Balekne ne. Sekseni kanca-kanca. Ya. Rokok rolas. Rolas. Lho, kowe siji. Siji. Diingeti gene aku ya siji. Siji. Kowe loro, aku loro. Nah, aku kowe loro dik. Loro dik telu. Kowe loro aku ya loro. Lho loro. Ya. Kowe telu. Aku ya telu. Telu. Kowe papat. Bener ning garis siji. Ya. Aku siji. Nah, medine di siko loro. Nah. Ben padha adile. Anu mah emplok kabeh, Mas. Oh, dum-duman kamu. Mbokne, mbokne ganden dang rene yo di aturi iki ana kanca seni kang magepeng tindak mriki pas tak mau ya pas siji tambah siji ya wes wes maksud iki nek siji tambah siji piro loro loro iki bener lah nek siji karo siji siji karo siji ya loro. Kandha sapa? Lah 11. Siji ketambah siji lorone nek siji karo siji jejerke dadi 11. Yen siji siji disudo siji tek loro. Kok iso loro? Obat nyamuk kae siji sedane siji dadi loro. Disigar ya. Sapi kae sikile piro? Sikile 4. Oh enek, ngono aku. Sapi ki ora enek sikile. Sapi enek sikile. Nek sikil sapi jenenge sapi papat kok. Sapi teng. Apa duwe sikil pokokmu? Aku lara kandhane kewan. Kowe ngerti kewan? Sapi kae kok ngiler sebab apa? Duwe cangkem kok ya. Nah, duwe ora. Duwe apa? Ayo. Duwe cangkem. Ora. Makur kae iki ngiler ora iso idu. Lah nek ketek menek. Iya. Medun teko ngisor nggon lemahno sing sik dhewe apa? Sikile. Kandha sapa? Aku. Ora iso. Lah apane? Ya ketek medun tetep mbok gagas. Medun karepku ora karepe. Lah wong kalah kok uring-uringan. Kandha. Iki mau jenenge sapi, sing ngira mergo ora iso idu. Iya. Turen iso idu ora enek wong ngingu sapi. Lah piye to neng? Lah kok ngingu sapi? Sapi iso idu kowe pas makan didoni matamu. Iki Pak Keman sembodo iki. Doni nggon aku ku kentek mripat musik. Iya. Iki wong jenenge nyambut gawe kok dum-duman rokok do iren. Lah piye wong ngedume ra cetha kok. Lah saiki timbang mbok ngerebutan wis tak ada itas. Tak ada itas loro-loro wis. Pas metu daharan ndek. Heeh, diseketakne anggenipun dahar monggo menika supaya tamu iki dahare eco, lan sekeco. Awake dhewe nyugoto panglipur tetembangan. Kok awake dhewe lah engko sing ngiringi garingan to garingan maksude. Garingan, gak anggo gamelan. Masuk kuwi kowe karo aku karo Kimin iki nembang. Karo sapa? Dadi para tamu ki ora kok enake ki sinugoto dahar sing eco. Iya. Najan to tembung lan tembang sing kepenak iki dadi daharan sing miroso. Oh, miroso. Kowe disuguh sego iwak, sing nyuguh kuwi merengut karo ngoso gletakne ngono lak rasamu ra penak. Ora doyan ta ya. Lah iya. Soto sing enak dhewe soto apa? Soto kwali. Utuh, apa enek? Soto kwali.
Lha ki nggon pinggir-pinggir dalan ke soto kuali. Soto enak. Sapi, daging sapi, soto daging. Soto kuali ki enek angkringane kae. Dadi enek pikulan, sate pikulan. Soto pikulan. Ora. Soto iki sik enak dhewe soto gobyos. Kok iso soto gobyos? Oh berarti anu panas. Berarti ini panas duduhe akeh pedes ngono kae. Yang ngene iki men kene duwe gawe kae sotone kae kegobyosen. Lha kok iso? Kowe ra gumun ya. Lah ngopo? Kowe wong Karanganyar kulino nang Palur to? Iya. Palang Palur nggon sepurke ngerti biyen. Piye apa? Nah, ngulon sithik. Iya. Wah, jenenge nek swate ngedapi-dapi. Apa? Tulisan 200 meter sate kambing muda. 200 meter sate kambing terus sunduke ngene sepiro diawani. Lah iya. 200 meter. 200 meter karpe jarake ngono. Jarake. Wong kaya ora enek unen-unene jarak kok mung 200 meter sate kambing muda ngono kok. Ora enek jarake kok. Ora enek tulisane jarak, jarak berarti. Jarak anu 100 meter ora. Gak ono. Lah iso nek. Berarti mung 100 meter sate kambing muda. Lah kan enek ora nyocok telak ya. Enek polisi 200 meter. Kae antarane mung nggon plat kuwi teko nggon kantor polisi. Ora, ora ana tulisane ngono. Polisi 200 meter. Kowe nggo mangan satemu 100 meter kowe mau. Polisi 100 meter kuatoke sepiro? Iya. Ayo. Kowe iki ngapa? Awan bengi kok dadi gareng kocluk iki lho. Lah ngapa to? Jenenge wayang kok serandalan copot. Ya wong titip nggih Pak. Jomben ilang kok. Mulane titip. Lah wong jenenge niki gareng niki kan ajeng umroh to Pak, nyedonga pengestu panjenengan. Anake niku nggih sregep ten masjid. Reng. Gareng anakmu sregep ning masjid to. Iya. Jenenge anake ki anggere mulih nggawa serandal, mulih nggawa serandal mbok sengeni. Jebule ki anggere neng masjid kok mulih nggo serandal neng masjid mulih nggo serandal. Pak iki butuhe sepatu. Oh, kebae. Kebae ya njaluk ning nggon njaluk surutan kok nggon. Oh, ngono kuwi aku ya ora tapangan dhewe wong kuwi ya enek anu kok. Enek sing enek pengepule kok. Oh, enek sing anu sekolahane. Gareng gepek iki ndepen karo anake lanang iki ngandake karo anake lanang kok masjid. Oh mulih nggo serandal japit, mulih serandal japit nggo selop ngono ora iso. Oh iki to selope sing kok masjid demben. Lah kok ngene kan ya kok masjid kira ya. Kelakuanmu kuwi lho ngerti wong anu tuku larang lho kuwi. Pira regane? Anu 35. Iya nembang ya. Saben bengi ditagih karo iki. Lagi teko Tulali jenglek sing sing ngersake sing ngersake mau awan nyawang sinden nyawang sinden kota pomo sikil kuwi gak lara mung ance-ance krusi loro kaya ngono kurang dhuwur iso ngono sinden rada geser ngalor nah ngono semuanya kecil no oh kene iki bayarane larang kok mung andlok semono bismillah bawa ora mendeleng ae. Yen mak. Sik kok sik. Eh Den, tulung. Ngopo Mas? Tutup ana koran. Gangsrong. Kaya lek susu. Aja tumbak cucukan kowe. Nile kacumu ki, Mas. Nutupi. Mbok ketoke ngewe-ngewe tinggal ngomah mau. Ayo men. Sik to. Weh, la
lah madep madep rene aja madep ambur jamak jamak. Mesake yen memajang mung karo janur kuning. Tenanan lho iki. Anjlok anjlok. Ayo rene. Kuning. Dhuwur tenan Jon. Rumangsamu garing ngabani e. Belajare bayare peh akeh. Piye, Pak? Sing ngersane sampean lho, tanggung jawab ora? Yen ana apa-apane sampean nambakne. Ora ana apa-apane piye cor-coran kok rene. Kudune nek mung anjlok semene kecil no bayaran 8 juta. Kudune iki ndase sik. Karo dilatih diesel. Yo. Jelok kuning alah-alah akal-akalan ya aku ketoke kok ning dhuwur kok ya kene-kene gah-gah-gah padha wae dhuwur tenan kok wis trimo ra dibayar apa-apa aku tenan urek urek cah cah tewas ngusung-ngusung mbak ya arep liwat tengah teras itu. Ayo men rene yo. Kok kritak-kriti ning rada rene lho. Awur kowe ki bagian sing bagian bowo ki kowe barang kuwi. Ayo wong sak ora rene nyambut gawe barang rada rene to. Kok ketok karo bintang namo minder ngono to. Minder piye? Gila. Kok minder. Ya ora. Kembang bae meton damuni gunung 8 juta nek gunung hong hong Wolong yuto. Gua sakene ora dikendangi. Mandeke nggon nemu je teko nggon pat wis mandeg. Pacitan. Ala bawa apik suaramu. Wong piyayi masaran ki wis nyekseni suaramu sak masarane apik dhewe. Aku mung 300. Ning yo tenan, Mas Imin ki suarane apik. Yo mung lakone sing gak apik ki. Mesake goro-goro jago lurah rada di kayak pucet terah umum. Oh tak suwek sisan niku. Malah dadi masing wis ya wis awake dhewe iki ki dadi seniman ki wis cukup ngemsi wae. 250 lowong. Lakon sing wis ora usah dadi ungkap-ungkap ngono. Marai nesu. Wong yen kuwi ku wadine Simin. Kuwi gelane sprene wong mari kok. Wis kok ungkit ngono malah kelingan. Aku ki ora kok entek pira kae. aku ki ora ngungkit ya reng saiki ki wong kene ki utang aku ya rung lunas kok piye ja ngerti utang kene rung lunas urung lunas apa pengen lunasi apa piye ke alasane anggere dhewe iku malam anggere arepe ditagihi oh walah denden wong aku ki ya anu apa kuwi gawe kolam ya ora panen malah kebanjiran. Mesake ora jamak-jamak. Wong seni wis wong seni. Iso. Dadi nurut bidange dhewe-dhewe lho Mas. Kowe gegayuane ya aja muluk-muluk. Aku yang jago lurah kaya cecak nguntal bis. Kowe iki ya kenemenen sing ngumuni kuwi ya. Ya kati suwek ra mungkin iso. Lah nek jenenge bar jago lurah ngapa? Ada bis. Ada Pacitan Sarwi
pas jarian mau tak konaleni sing kenceng. Mbok ngumbul-ngumbuli mbondrang bandring rakan. Yo ora mungkin. Alah. Wis tak alteko. Serandalmu dijibuk kene ora. Ya wis ben kono Mas, kok tak jukuke dhewe ndang rekasane. Kowe mlakuwe rekoso. Ayo, tak tekon. Ulo, kok mlakune minggak minggok piye? Ayo, jenenge. Sebabe apa? Sebabe ayo, den apa? Ulo kok mlakune minggak minggok sebabe apa? Gak duwe sikil. Ora. Lah wong ulo iki kan lunyu, Mas. Ngene ya, Min. Rasa aku mu dhewe rasa ya. Kowe iki Mas, kowe iki lagi sehat aja ngenyek karo kanca. Ora kena kaya ngono kuwi, kaya mau jenengan iki ngemuni mati-mati barang ngono kuwi aja awake dhewe padha seniman iki padha ndongak. Ndongakne. Heeh, aja ngomong mati-mati. Mari neratap yo Mas, iki kan wis loro-loronen. Iki mau tak kandhani. Iki nek BPJS malah go proyek kok. Lah ya watuk iki ngono iki oknal 5 dina. Robar kuwi wong tanggane ndo cilik to. Lah kok bar ke rumah sakit tuku tipi. Wong watuk e kok omnam. Iki calon iki depekok kabeh. Iki Mas tak kandhani Mas. Wis sing penting ki disehat-sehat iki. Nah, disyukuri Mas. Disyukuri. Ora usah mikir sing muluk-muluk. Upamane iki sing kagungan kersa Pak Keman. Kuwi kagungan kersa iki yen mipik iso tuku mobil ki jenenge anu Gemesti. Iso mipik omah. Mobil apa? Gemesti. Gemesti. Gemi setiti lan ati-ati. Beda kowe iki ngene tuku iso tuku mobil sokeh. Sokeh ya apa? Sokongane wong akeh. Nek kena nek kene sing kok Pak Keman. Yo sesuk rono sing ono piye kono. Kuwi iso rasane gleling. Lah iki disokong pirang-pirang ora temojo lah ya iki. Kok nyalon lurah puk. Kowe iki aja mung mesake. Aja mbok nyaki terus to Mas, Mas mesake. Iki kan loro didongake ben waras. Bawa caping gunung dilanjutkan saudara gareng sendiri. Nah, terus mutung to piye ngono ki? Jal. Aku njaluk ngapura. Aja kaya ngopo tenan suaramu apik ten. Kowe tak sambung suaraku. Mengko ndak piyayi kene gelo Mas. Terutama sing kagungan kersa. Tepuk lambemu sisan malam. Wong ngono ngrayu-ngrayu. Iya Mas. Sampeyan dalang Gus. Teko ngendi mau? Wong wek wong lanang tumbak cucukan panas udan. Nemon jan ngene kuwi ngopo genah iki? Ha ngene terus ngene iki lho. Apa? Tabuhane apik. Kaya dene sing ngono aku latihan klenengan. Ayo bapak-bapak RT ngono lho. Latihan klenengan kuwi wis umbunang yo kemaki kaya kae. Lah ngene tak abane 6. Wah, keselehne karo sedhake poplak. Apa dikira ngene di Dikira wis apik terus oh. Dhewe wis wah gleling ngono ya. Leren kancane ujug ngabu brengku tok. Wah pladas. Anu gurune jenenge ya Simen. Oh jenenge. Oh lah terus piye gurune terus dikapakke? Oh gurune kereng kok. Oh kereng. Ya modele ngene iki. Mlakune sik beda. Panas sudan aling-aling. Caping gunung rasa muni. Neno nano biasane pindho ya pisan to korat karet gorengan kopi ngedep meja gak ono jajane Joko cilik kok wis wani rabi ditarik blonjo kumat ayane
ngono kuwi salahe peno. Neno neno no lino nino nan neno no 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 nan no nan. Piye ngono kuwi? Piye terusane piye? Tak kira madangan. Ya ora Surabayanan kaya. Najan tak kowe iki aja plak-plak ngono kuwi lho. Mesakne. Wong wong nom nyang wong tuwa plak-plak tak. Wek, syukur. Ala anu, mbah ya tutuk ana ya tetep ora gagar otak, Mas. Oh, kampok. Ya ora nduwe utek blas iki. Duwe. Tontonan jenenge ki suarane. Wes kocak isan. Kocak-kocakne, Den. Kocakne rada dijane. Bareng medune gak muni. Ning ngene iso muni. Lho, nek medune gak muni. Alah, kok rasang ngomong mondase kancane. Kuping kuwi ya silian. Kuping kok silian iki lho. Kuping iki anek loro. Kuping sing asli dicekel ora nyuwara, tapi sing silian tetep nyuwara. Oh. Ngono aku asli. Ora. Oh, ki asli iki. Aduh. Silian. Lah wong sing mung geret ya banter. Silian. Silian. Kowe iki kaya ngono mesane ya. Loh, ora muni. Lah kowe yo sing tekel kene alon sing kene geret banter tembok namu. Ngono aku silian kabeh. Silian. Oh, plak-plak nang jase wong. Dagelan koplak. Lho aku ramsake. Lho, suara ampuh kowe kuwi lho. Lagi nyuarane gelem metu es. Najan wadon sarta garane iya mas iya mas ayo bangun negarane sing sayu sing rukun kaget we melu kene kaget aku kaget to melu liyane ra kaget terus anu karawitan timbang dek bengi apik iki tenan. Sip tenan. Eh ndek bengi kerawitan ngendi? Cindir laras iki to. Iki cindir laras. Oh, iki cindir laras. Lah bengi karo ndek bengi karawitan. Lah ora lah ndek bengi kerawitan ngendi? Aku preyo. Oh, ora. Kasodron. Lah wong prei kok iso banding-bandingke kerawitan karo prei lah gajeng iki. Nang hek dungane wong. Dagelan 8 juta. Timun sigarane apa sedyane kelakon. Lah kaya dene sing kowe glo. Dene se arti pola wong sak desa bersih desa. Lah ngapa? Anu timun sigarane apa sedyane kelakon. iki wacane kreatif. Anu janji sabar ning ora kesusu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu pas melu Mas Bowo dalang seragen saradan saradan kudune ngono ki mau wong sak desa. Lah ngopo? Lah bersih desa. Heeh. Lah aku ora panen lho kok nyemoni. Nyemoni. Senggakane diganti. Diganti. Janji sabar ning ora gembreneng sawahe jembar-jembar parine gaklak wereng. Arti pola wong sak desa. Ayo untung ene aku. Oh, cecai. Wis mbok kapake, mbok kapake Mas Imin. Anu lu sinten niku gerong Simin. Ono terus wong gruduk. Gruduk piye? Tak singkirke ampun. Niku uripe rekoso mengkolo mung ora iso nambahke aku. Prasido. Jaman gareng ning Palembang, gareng iki lucu tenan. Lah ngopo? Lah jaman semono kae kowe rak di karo penyanyi-penyanyi ning campursari. Iya dirubungake banget, iya. Buandeng Palembang iki nggon gajah. Gajah 20 nyedak kowe kabeh. Yo aku ora mundur. Lah iya kowe wong wong sedaya wong sekti. Ngene mung gajah kecil to. Mundur piye mburi tembok mundur. Mburi tembok piye? Kowe
bareng manutrisi kowe kanggo nolak gajah 20 arkan nyerang aku gampang len jarene. Lah terus piye? Udah. Udah prujut-prujut-prujut iki payang iki. Lah bareng kayang gajah ora sida. Batine ae mesti kancaku ketara palene jek cilik ngene. Dikira dikira gajah anakan. Gajah anakan. Nek ya mudeng wae. Coba praktekno tenan. Ya. Telale ini wayang ini wah gua aja nguuuuk wah gak sida moro kayak kancaku ketara telale ini cide o adiku kaya gajahin dili ini ngerti gajahin dili ini ngerti mbak rapati mudeng tapi kan gajahin dili ini ngerti ya neng kandang orang neng kandang kerangkeng orang lah neng ngerti neng pondokan pon karawitan mau kok iso ini kono main orang gak ono. Aku pun lagi ndelik. Oh. Inumane banyu bening. Selamat, selamat. Ngapa kok selamat? Ngapa Mas selamat? Selamat nyaron gitu. Lalu ning kono ning mburi. Mau ra ketok. Dek jaman bar juang dur kelingan anak lanang piye ta rek iki iringane piye ta oh mas mas piye ta rek piye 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 anu eh nembang ketok ora cocok karo aku mas aku tak nembang iringono yo mas kanggo gamelan ditabuh kabeh yo. Oh iya. Dek jaman berjuang. Reng. Hup hup hup. Hup. Reng. Sing mu ngomong ya salah kok. Lah, aku apa? Tak nembang gamelane tabun bareng. Lah ya kuwi kaya ngono kuwi nek nabuh bareng. Ya karo kuwi pasti romo. Gamelan cindhi iki gamelan wedok. Sebabine sing miwiti wong wedok iso runtut. Nah, runtut rempek cenanangan wong lanang. Ancang iki ora kleru nanggap kelenengan. Lah ngopo to? Kok kleru? Lah tabuhane kok ngene kaya wong ngamuk. Lah sing abani kowe no mau. Eh coba suarane kowe. Wah, saiki. Heeh. Urung nyuwara karep mbok elem lho. Iya. Dewe nduk anu mbok gandane nyelot wae nyelot ayu ya. Lah ngopo? Beda karo bojoku. Lah bojomu ambone ra marai yo. Bojoku ini nyelot tua malah nyelot mingkem. Lah ngapa? Lah dampen merongos mbok mreteli sak menyot. Amin amin amin. Wes mingkem. Dek jaman berjuang jor kelingan.
nonton kelenengane kok dadak goblok. Ya ben iki kancane kok ya mbolokke apa-apa kok tumbak cucukan. Ah. Melu nembang apa piye lah ya Pak. Wong seniman ora ngerti cara. Gendane Pak Keman mbé ngunjuk es olahane kaya sikile elok-elok kae ngono. Ayo sikil kaya jahe gepuk. Kowe rasa elok-elokan. Terokno jogetku bayarku pen. Ndang. Ndang. Mah. Isin bedigasan. Bedigasan. Wong gareng apa jogete yo kalem kaya Janaka apa yo patut. Gareng tangan yo ceko-ceko ngono. Alah. Kowe yo dalang yo. Tak tekon karo kowe. Tekon karo kowe. Yen ngerti jenenge wayang. Yo ngerti. Yen nom-nomane Werkudara sapa? Bratasena. Yen nom-nomane Prabu Kresna. Nayarana. Utu. Lah sapa? Jarwa. Jarwa piye? Eh sinden kon nembang ular kambang cakepane Jarwa muda lak kecekel. Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna ku Jarwa. Lah nek swara suling ya tulit-tulit. Swara suling kok tulit-tulit. Lah piye? Lah kleru, kleru. Lah kok kleru? Swara suling ki mung. Mung piye to? Nembange swara suling lak kecekel candhane. Swara suling kumandang swarane. Tulat-tulit kepenak unine. Unine mung. Oh iya. Dalang apa? Dalang kok nang suluk. Oh, paente. Sule sule munekno mung. Lah oh kok harus paente iki lho. Apa dalang kok suluk kok lagi anu nyongo kok. Oh, paente. Jarwa muda muda ning si Prabu Kresna. Iya ra mung. Mangga mah. Mah lor. Syukur pisan. Nontonnya belakonan ini laras. Dan zaman berjuang jurgelingan anak laanang abian Ning
mandeke kok pas yang mendung. Ayo ruwet dia. Tak sili capek gunung urung. Gunungnya disawang kuadar rupanya apa? Rupanya ya biru. Biru. Neng jagat ngendi wae gunung ki ireng. Kok gunung kok ireng iki lho? Yen abang ciwir, Lin. Oh, bocara. Ya aku ra mudeng. Nek kaya gunung don papan ki lu ireng. Yen abang ki ciwir. Oh. Masang ya. Biyen ki mantan bandar. Aku wis boso dikandani Pak Kiai. Dikandani piye, Reng? Dikandani. Pokoke urip apa wae sumindon yang karo Kiai. Kuwi tetep uripe tentrem. Contone. Contone. Aku ya diarahke. Ngono kuwi aku sepiso ratuku. Oh, ratuku. Maksiat. Iya. Dusone gedhe. Ratuku nomor maksude. Wis saiki wis gak tuku. Titip. Ya ra cek. Wis aku dikandani. Dikandani. Wong sukses itu pakai proses. Ora nek wong urip kok langsung sugih, wong urip kok langsung pinter ora. Nganggo proses. Contone, kowe anakmu siji kare rekoso ora? Iya. Rekoso to? Basa loro dak kepenak to. Lho, aku anakku papat. Piye? Wis enteng. Maksude? Soale aku apa-apa ikhlas kok. Apa-apa tak pasrahke dadi enteng aku. Maksude dipasrahke? Marang tuwa. Aku jenenge tanggung jawabmu ki ya ora ana jenenge anak kok pasrah karo paitane gare iki karo maratuwa ki biyen rabi ki mos 10. Kok mos 10, Mas? Madep mantep mangan melu maratuwa. Maratuwa macem-macem mantu minggat. Mos 10, mos 15. Kok akeh men to, Rek? Akeh men. Kowe mau piye sik dhewe? Lali kowe. Oh, ora sik dhewe mau piye? Madep mantep, mantep. Mangan melu maratuwa, maratuwa macem-macem, macem-macem mantu minggat. Terus maratuwa meneng mantu mulih. Mali mola. Oh, men. Jenenge. Syukur bisa. Ene wong maratuwa macem-macem dadak mbok syukur ning apa? Iki wis cakepan iki lagu isan Mas wis lagu ora kok nyukurke marang yo ngomong wong seniman bacut kesik tembange caping gunung mau. Oh iya kok syukur malah nyukurke karo wong wong apa-apa ke tenan wong maratua aku neng-nengan enak lho 10 tahun kok iso yo, kok suwe men aku ternak pitik iki maratua aku ternak garangan iki ora yo rampung neng-nengan aku ya terus saiki turin kowe duwe mantu. Duwe mantu aja pisan-pisan bojone sopir. Lah ngopo, Mas? Tetep ora iso omong kowe. Lah ngopo? Lah kowe ngerti numpak bis kae dilarang bicara dengan sopir. Gua aku tonggo kowe duwe mantu sopir sepene ra omongan. Ora yo ngono. Pas numpak bis e ora nek tulisane ngerti ta kok. Inget. Syukur bisa nyawang lain gunung desa. Eh, karo caci ndek ngomong. Lagu dipun dipun lajengaken, Mas. Kula tak nembang jenengan iringi nggih. Mas, kula nembang caping gunung niku kula lajengne diringi nggih. Nah, diringi piye? Gelem ora? Syukur bisa nyawang alah gunung bisa